Salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayete ngedohi tindak munkar maghrib lan isya cakepe brayogane ditambah salat sunahe Sasambrono iku perintah agama ngelingana neng donya mung sedela sabar lan tawakkal Suwuk, Nduk. sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga ya Terima sembah kasih. nuwun Biung Cange Sama-sama Mbak Indira. Nah, duduk dulu ya, iki ganti langsung loro nduk kok gendang perang. Nah, iya, jam 12. Mbak Titis sekalian Mbak Galuh Asmara. Nah, ya Cok, disiapke. Spote apa Cok? Ya. sambil mengangkat topi melihat dengan asri ke kanan dan ke kiri ayo besok kemari bagaikan tak berhenti beca beca jalan hati-hati Nah, selamat malam. selamat malam Nggih, jan. Lagi cilik karo gede kaya limbuk karo cangik. Ah iya. Nah, Dok iki ana pamundutan. Nah, iki Lek Giyanto. Dongombo iki lagune Mas Tondo Moto wis ana wae tak rungokne wae. Ya iki lewat streaming. Terus Pak Darman dek mau apa kira Pak Darman dek njaluk lagu apa gitu mulai aku. Oh kangen ning ati. Nah iki. Lho iki malah WA Mas Agung sampean tekoni banci kuwi pacare Pak Mulyadi Pakah apa ya? leres Mas Pacarmu Pak Mulyadi Pakah. nggih Alah. Jare Pak Darman nih. Oh alah. leres Iya. Ya Nduk lagune apa wis manut weh? Pisan Kas. Ya. Kangen ngati niki sing pelok napa sengan. Semanut belok kena diatonis Ngati kena. mawon. Ya, ya. Ya, Cok, dadoske ya. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji koko, janji koko, janji